Dadung endi? Ngene iki lho ya. Dadung klugo. Apa mane anak yo nak dalan kata Epeke kepanasan. Piye rasane? Jemut-jemut apa cenit-cenit? Anake menggok Emak. tengah lapangan. Rasane piye? Padha karo kentingan iki nek tengah-tengah. Hah? Ana sing gak betah. Gak betah. Oh. Soale dibetahno gak iso. Kerah ki piye terarah. Iki asisanmu ki piye karyawanmu? Pot rembuk. Kok kabeh terus piye? Saya ya capek. Ya ki terus piye Makwar? Ki ngeterno aku. Ngeterno mulai apa? Saya capek. Jane rontok juga capek. Wis ning Ki engko ngeterno mlorah, ngeterno nang dinas lagi. Ning sawan. Oh, iki sing endi jenenge iki? Sing duwel iki ngono ijek iso mulai dhewe iki. Duwel iki. Nak duwel jelas jek iso mulai dhewe iki. Soale jek lungguh. Ya iki keringan ki tambah piye iki? Oh, bukan tambah parah iki nang. Allah iki tambah ki engko brojol ning kene. Tambah brojol ning kene iki.